Nyon ngapunten niki kula niki senes kirek. Banjur apa? Niki perangane rombongan. Orang mesti tegese perangane rombongan. Nah niki kula kae jeneng. Sapa jenenge? Kru. Berto. Alberto. Ngapunten niki can kula gawa nggo mengko jaga-jaga nek nganti tekan negara Ndrawati kene Kisra sing kula culke asu kula niki jenenge Berto niki. Oh alah ngono. Nggih. Sing ra ya ora sak trepe digawa ning masuwaken to Bagong. Ayo. Wong edan ora tataran. Duhun. Wong peka wong kocok. Pasal kan kok kire barang iki piye? Ngapunten sampean tersinggung kok mergo sampean kula jajarke kirek linggu wae. Ora semelang kula padhake ya sinuwun. Gusah. Keke. Digusah. Ora sak ruwasa nggo kirek barang. Keke. Ayo Berto, ayo Berto. Ayo beneran ayo. Ayo manut aku ora gelem manut tak tutuk biasmu kowe tak rica-rica ora. Ayo Nono ayo. Marep Nono. Marep Nono. Ora urung dicet kok ya. Arang menlulang sebitan. Tak cek sewengi dadi. Nyon pangapunten pun kula gesah asune nah. Pun mboten semelang nguyuwi napa-napa. Kirek kok gesah kirek. Sanggup sapa kowe mau? Aku sing muni api ra trimo ya gelut piye. Mboten Ndrawati, mboten Ndrawati. Mboten sios. Kula ngerti jenengan bareng ngendang wayang Purwosewengi, Pak. Kula ajre nek kenging karma budaya. Jengges. Karmaning budaya lha kepiye? Mam kula nyaingi wayang campur sari kok. Kedhi kula keneng karma budaya. Wong edan lan ora pasewakan agung angger tekan Bagong kok ora sida wibawa. Ah mboten sida. Apa wibawa nggih apa? Ora sak mlaku ora sah diwibawa-wibawa. Mripate wis do bereng kok.